kesungkem mergo wis kasempatan muring dadi Sultan ing Demak. Menawi mekaten sami-sami ngrantos Kanjeng Sultan. Nek kula dilani nang kene. Ya, nggih. Wah, monggo. Ngaturaken sembah pangabekti mugi kunjuk Kanjeng Sultan. Sultan Batak. Kok banter kowe? Kurang cekok. Banter. Nggih, apa bener anggun kula wendah marang kawula? Nggih, Kanjeng. Nggih. Menawi kula kalian jagal jagolan para soreng nenggo panjenengan kondur saking Kasultanan Demak sampun kelampah dados sultan kepareng ngaturaken sungkem pangabekti mugi kunjuk Kanjeng Sultan. Karepmu dhewe ngono. Kula karep kula piyambak. Aku ora dadi sultan. Aku cabar. Kabar. Sing dadi sultan bocah pingsuk. Bocah kang truwilan pupuk rembuyang. Tenggono Kanjeng Sultan. Ana kanak sing kaya ngene piye? Nek Kanjeng Adipati Suryawiyata ora kelakon dadi sultan ing Demak. Mataun, Kanjeng. cincin dilebus. Aku malelo oning pintu Demak. Jagoan prajurit, tahun, Rui Batang Saito oning pintu Demak. Niki sampun dados supati kula. Nek Kanjeng Adipati Suryawiyata mboten kelambah dadi sultan ing Demak, milaur kabeh padha dadi korban. Nah, putih tak sembatani bonggo negara. Ya teman-teman
Surawiyat. Ayo, kitoi nanti mati yang berimpelan itu aja kepeng silahu, Kyai Surawiyata, kowe iki nak dadi siswa ning Japar Sugih. Iki mono aja kebat kliwat, tundone bakal sambat. Dipun, kowe ngerti? Katiasan ning brungut setan kober. Aja okol mungsuh okol. Okol digunakake nganggo akal. Kowe ben ngerti carane. Sopo sing ora ngerti? Surawiyata, siswane Japar Sugih. Siji kabar kanjenengake, loro kabar kang nyusah. Kok kados ngaten, Kang? Kabar kanjenengake, garwamu isih diparingi rahayu wilujeng marang Gusti Kanjeng. Syukur alhamdulillah. Alhamdulillah, iki kabar kanjenengake. Piye, Kang? Kabar kang nyusahake gegayuane garwamu kepengin gayuh sultan cabar saknalika dadi aku ora bisa jeneng dadi sultan yen ora nganggo cara Nanging boten, Kang. Sapunika ingkang saged madhep dados sultan wonten ing Kasultanan Demak Bintoro menika. pengerti Piye? kan jumeneng sultan Ipin Trenggono Kang, menawi panjenengan menika boten saged madhep dados Kasultanan wonten ing Kasultanan Demak. iya Kaya panjenengan menika taksih gadhahi wonten ing gagal asli. Panjenengan lagi sampun dados adipati to, Kang. dadi kowe mosok seneng yen aku dadi bupati ning Bakal Asem Lho, kula pun bahagia mulya. Urip kula gesang, kula sesarengan kalian panjenengan, namapa panjenengan sampun gadhahi pangkat adipati wonten ing gagal. kowe seneng yen garwamu ngreset-ngreset ana ing sikile Trenggono Boten lho. kowe seneng garwamu dirake marang Trenggono Aji boten. kowe seneng garwamu kekandhane Trenggono Boten kados. yo kene aturmu
marang aku. Yen aku kudune seneng dadi bupati. Yen aku kudune syukur minangka dadi bupati. Kami pikir Negoro menika dene gadahi palenggan wonten ingkang Sultan Demak. Dadi mungkin kawelas. Trenggono ora duwe gawe. Kowe mesake. Nanging garwamu ora kepikir. Kale kata jenengan kula niki tresno kale panjenengan. Kowe gek nang ngarepku malam tresno. Kowe nang ngarepku ngomong setya. Kowe nang ngarepku ngomong bukti. Ning mengko yen upama aku lunga, kowe ketok wong liya. Mboten Mas. Kula panjenengan ketika ingkang kados ngaten lho. Kula niki tresno lae. Nyatane kowe malih marang Trenggono. Nyatane kowe sabelo marang Trenggono. Nyatane kowe welas marang Trenggono. Kula menika welas lan sabelo kali Yai Trenggono menika kadang kaipe kula piyambak. Jika kadang panjenengan kan Mas. Mboten nate kula menika mikir sampeyan kalian Yai Trenggono sanes menika boten. Atur mung ngarep kota bumi. Nggih. Kowe wis marang aku. Setya marang aku. Kados Karo aku kendang dia. matur nuwun Jalan. Yen ngono, kowe ngatonke bukti marang aku. Nggih. Mesti yen dijawuhi bakal sedika, Nek ora bakal swara. ya Jalaran kowe bukti. Ji, kula menika tresno sanget kalian panjenengan. Bagya mulyane Kyai Kakung niku, yen wanitane menika setya tunggu, ngabot niku dawuhe napa? Aku kok setengah ora percaya yen kowe tresno karo aku. Kok jenengan kok tidak terus mboten kados? Apa kena tak kodi? Saged Colongan bro sedang kabur. kok panjenengan ketika bila kula kedah nolong brawat setan kok berwonten Kang Mas Dirgo. Yen ning ngarep kowe matur, Nggih. tresno marang garwamu Suroyoto. Terus Kang. Kowe bukti marang Suroyoto. Kowe setya marang Suroyoto. Leres. Kanggo pendadaran tak kodi. Colongan bro setan kabur. Yo kene kowe rasa. Mboten Kang. Menawi kula kedah bro anane brawat setan kok kula mboten saju. Angin brawat setan kok menika mondok wonten Cirebon wonten kedah panjenengan piyambak kan. Dadi yen ngono tresnamu laris. Mboten Kang. Buktimu mung lair. Kula tresno. Kula bukti kalih panjenengan. Setiamu ning ati. Mboten. Yen ngono, minggat.
kang nyutake marang kasih garwamu. Nanging dheweke mbero gawe geger ing Demak Sakemah. Aku ponco bakal karo garwamu. Yayi Ratu Mas Nyowo. Napa panjenengan menika mboten mesak kekalian Yayi Sambung? Menika nembe mawon garbi sepuh. Menika kondang dening Dimas Wiyoto. Napa mboten gadhahi welas babat pisan Kangmas? Sinten mawon menawi boten ditelmi sing mboten kula lan panjenengan. Mungguing rasa kamanungsan kudune aku tetulung karo Yayi Pak. Mungguing toto keluarga uga pantes yen aku tetulung karo Ratu Panggung. Nanging antaraning dakan lasuk lan Demak Bintoro iki lagi wae padha cengkak. Tak kira kurang pantes yen aku menehi tetulung to ngayomi karo Yayi Ratu Panggung. Mengko kuwi sarwa ruput, sarwa kleru. Aku kon duwe pandakku. Kahanan Demak Bintoro lagi ana payu-payu. Iso uga Yayi Ratu Panggung dadi dom sumuruping banyu. Kangmas, napa panjenengan menika ketika kados ngoten? Iya wae. Kangmas, kadang menika keluarga wonten ing Demak Bintoro. Boten napa-napa. Sameneh iki ora bapak tulung. Nanging duwe pun kakak. Uga pinangka pengayumaning Kabupaten Cirebon. Yayi, yen pancen kowe mbero kadereng kepengin menehi tulung karo Ratu Panggung. Yo mergo sliramu garwane kota. Aku ngajari nanging eling lamun besok ono apa-apa tunggak warung aku ora melu. Sejatine karwaku duweni welas